Hati-hati. Awas kicaan kancane. Jaring aku Islam kok amung KTP kok amung KTP panjake wareg melok ae. Urip mung sepisan ojo sak kepenake ojo sak kepenake kompak sing sregep sembayang merga mulya uripe asik Budi Wijaya lain dari yang lain dulur. Islam kok amung KTP gak gelem sembayang rugi tembe mburi urip mung sepisan ojo sak kepenake sing sregep sembayang mengko mulya uripe wajibe wong nyambut gawe kanggo keluarga tapi ninggal salate peno ngundut dosa mula nek nyambut gawe aja sak karepe milih sing kalalae kanggo anak bojone jaring aku Islam kok amung KTP gak gelem sembayang mengko rugi murine urip mung sepisan aja sak kepenake sing sregep sembayang merga mulya uripe telu gawe kandang digawe wedhus prawan cinandang ambune wangi mah diantem arek kene dadi gawe wayu-wayu gawa rombong dolor mampir Kediri nek mangan pentol logo renang mula akeh wong sing nekat bunuh diri
uga pinjol karo judi online. Mulana istilah tangga digotong ya disangga membina kerukunan ayo diutang amakno. Mula gotong royong ojo sampe ditinggalno ayo sing padha saiyek saeko abro wong urip pijen dolur gak ana artine mula karo kanca sing raket pergaulane ilinga nek pena kesusahan utawa repot duwe gawe mula nek gelem rukun mesti ditolong tanggane mula kabeh ae pina persatuan lan kesatuan kabeh karo kancane rukun gak tau gegeran apa maneh nek masalah pergaulan kudu pinter milih ojo sampe salah jajakan koyok bengi niki dulur cinandang anakno sedekah kajate dulur cinandang kabeh nyuwun berkah mula tak dongakno Bu cinandang adoh teko musibah masyarakate guyub rukun rezekine melimpah setahun sepisan cak nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya ojo dilalekno masya peno nek kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula niku sampean anggap amal sedekah kula kenal kalih Pak Agus niki kepala desane dasar wonge ganteng gagah ribawane bertanggung jawab iku motone anti korupsi iku samboyane nek Pak Pitono Bu niki kepala dusune kula mau dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngiler ae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok dongkele sering apes kae teko disuguhi daharan kanca-kanca besuwul ting pas wayah kula oleh maem dodo tak ude ae gak ana belas sing nyantol mbok dientekno sapa ana nyantol situk tak pikir bek gulu ta apa tak kremus tibake sere gak apa-apa mending mesisan mumpung usus kula panungen niki wae alhamdulillah panitia luar biasa ndamel koyok ngeten iki
niki mboten mungkin nek mboten wonten kerjasama sing luar biasa. Cuma sayang niki wau. Sayange mek titik tok. Niki bale dusine apik. Jedinge nggih apik. Situk tok sayange. Gak ana ciduke, Bu. Nggih. Kula wau mantun pipis pas wayahe ngresiki lampu mati niku wau nggih apet. Gak ketok napa-napa, jenenge kepengin ngresiki, kula grabak-grabak sak oleh-olehe. Tak pikir cedhok tak jopuk mara tak suntek ngono ae. Bareng mari ngresiki lampu padang biar. Lah kok niki wau umplunge cet. Kula delok mawon, masyaallah rek. Nggon kula kok boleh berwarna. Ayo Cak, diterusno banter. Jaya niki dagelane sak pemaine niki enom-enom kabeh. Niki untuk menjawab tantangan zaman. Cek gak sampai ilang lho, Druk. Engkan nggih matur nuwun teng kabeh warga Cinandang tasik melestarikan budaya tradisional. Sing kono-kono wis nanggap sing aneh-aneh, teng mriki sik nanggap ludruk. Atik dicampur horeg luar biasa. Kembang turi karo kembang sukun nek nggawa bedhug aja disuwun pegawai negeri nek tuwek oleh pensiun seniman ludruk nek tuwek dadi dukun iku gak gampang kudu ngurangi turu lan mangan disogo sego jarene iku pantangan bareng dituki lontong telung piring doyan seje maneh karo lontong iki pucuke cilik gak sepira gedhi karo bojoku sak bendina dikemuli jarene bojoku mas lontongmu nomor 1 lontongku gak dibuntel godhong karo bojoku ngalor ngidul dipondhong ngetan ngulon didodo-dodone wong bareng digawa mulih pucuke rada bengkong namung semanten kidungan kula menawi lepat borong kareja ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane dhewe seneng kula nek ndelok warga Cinandang sik seneng sik gelem lungguh gak sampe ado gawekno Cak canting joliman paman wong bedang kepalang kali potong wote tak senggo putung atine cari mawawa walang kekek mas menclok nang tembok mabur maneh menclok ning
mari aja ngenyek lho Mas karo wong wedok nek ditinggal minggat setengah mati ayo ya oh yo ayo Ya untungmu ngono ah. Wong kene wis nyanyi enak kok iso mbleset. Sing enak ngono lho. Kurang ya apa? Bajang, suaramu bajang. Termasuk kedukuran. Kedur kurang, Dek. Kurang, Dek. Jajal. Ya iya. Kurang, Dek. Ya iya. Kurang, Dek. Ya iya. Kurang, Dek. Ya iya. Kurang, Dek maneh? Ya. Kan ya apa sih? Ya. Kan iki apa? Tahu sing ngeloso to dikurangan ndak yo. Ngene iki nek kon niku gak paham. Sing dimaksud kurang ndek iki suaramu. Suaramu. Duduk awake. Lho duduk. Suaramu kedukuren. Kok gak kondo kon? Lah ket mang lak wis ngomong ngono. Kowe ngomong ah. Potongamus kaya curut anyang-anyangen. Lah apa curut gambak anyang-anyangan pelayon ta? Rungokno ta mangkane. Iya iyo. Abang maneh Mas. Ora lunturo. Wong sing ijo malihe pote. Bujang maneh lho Mas. Orang luyura sing duwe bojo gak tau mule ayo ya oh yo tarik napas pelan. Ya iya. Kok ngono sih, Cok? Sing rada nyantak sing enak ngono lho. Kono jajal kono. Jajal. Sing kok kita jajal. Yo, ya dudono wong-wong, Ya iya. Dia. Ya benar, ayo. Ya iya. Aduh, ya iku. Ayo. Ya iya. Ya. Ayo, alon. Ayo. Ya iya. Aduh. Kayak iku mau lho. Ngono enak. Iya. Jajal lu kono. Jaluk panjak. Ah, cocokno ilatmu templekno iku lho. Kendang ta templekno kentong ngono. Sing Iya. Cocok. Iya. Wes iso? Iso. Ayo coba. 1 2 3. Ya iya. Aduh. Minggat toh? Ojo melok. Apa? Dudu aku sing salah. Sing salah sapa? Sing salah iku lho mikir. Miki kate diapakno? Iki sing error iku mikir termasuk iki salah lak THR iki. THR ya apa sih? THJ kok THR? Yo THJ. Rip mikmu dobel goblok. Le mikmu gak enak ganti rek iki wis lawas.
Gak enak apane wong tak gawe enak ngene kok. Ayo jajal lho. Ayo siji. Ayo. Ya iya iya iya. Minggat. Awas kan adek melok ya. Ali-ali mas temumpang kasur elengono larang regane ojo lali lo mas pahlawan sing gugur ngaili ngono jasa-jasane ayo ya oh iyo ayo iyo ha iya iyo ha sing tenan di arek iki lho arek gendeng iku lha apa kok nang ngono kon aja kesro kon lho ya ayo kon kate nyolong jilbab kon ya nyolong sandal kon ya kon digeyepuki bojone kon kok lha apa nang ngono iku lho ya untumu ngono ah kon aja sini-sini Budi Wijaya lho kon iso nang kono nglumbuk ambek wong-wong lho kate nyopet kon nang kono ya wis gak yayo-yayoan kate nyolong apa kon luru apa kon kon aja anek hipnotis wong lho ya awas bu awas dompetnya sama sengitno bahaya lari niku ini turunan copet gak mari-mari niku potongane kaya luwak anyang-anyangan ngoten lho yayo-yayoan lho oleh apa kon oleh apa oleh apa kon lho kata nandi kon niku arek gendeng kata nandi kon liwat kono lho kon niku nglodok tak dodol kerupuk. Nah. Kerupuk apa 20.000-an. Iki dodom sing duwe gawe goblok. Jalukan. Aku dikai dadak dijaluk ya heran. Ya ayo ya. Wis gak yayo-yayoan. Yayo. Lambemu pun nang kene sampe kemringit kaya ngene kok muni yayo gak iso. Lah gak iso lala apa wong yayo. Jenengmu kok wis jelas Ucok Yayo. Lah iya. Lah mosok muni yayo gak iso. Lah ya goblok wae. Lho. Nang Cinandang kaya ngene iki lho. Nek klambi kaya ngene gak isin-isini sing. Lah isin lha apa sok wong gak muda kok isin. Ngene iki lho, kon iki lapo kon iki urunge kasur mbok gawe lapo? Urung kasur matamu kuno ah. Lah iku apa? Kain iki ngawur. Kain ae. Heeh. Dijahit nganggo apa? Ambek lenggis. Dicekecro ngene lho. Arek iki goblok wong kain dijahit ambek apa? Celana sing apik kaya aku ngene iki lho. Lah padha putih so. Putih tapi celana apa iku? Celana apa? Dawa gak dawa ndek gak ndek. Celana seng. Celana seng. Sepatumu? Sepatuku sepatu kulit dong. Kulite apa? Kulite duren. Kayak ngasak untumu ngono ah. Oh nang kene kok iso
termasuk main nggo daerah Cinandang. Cinandang. Aku duwe kanca so nggo kene so. Iya. Kancaku mesti tok nggo kene iki. Sapa? Le Susanti. Susanti. Iya. Kancamu iku. Kancaku mah nggo kene lho arek nang ndi Susanti arek. Glibet ae iku mang nang oyek mang. Le Susanti Nang kene Pak Kasun Pitono termasuk ngadakno sedekah bumi atau sedekah dusun. Selamatan kanggo desane. Termasuk wong Cinandang dodono puji syukur dan rasa berterima kasih kepada Tuhan Yang Maha Esa. Iya. Dengan mengingat atau uri-uri budaya Jawa sing uri-uri budaya Jawa ya ngeling jasa-jasane pepunden. para leluhur sing nek rikala semana babat desa Cinandang. Heeh. Swara biyen babat iso. Soro. Temenan. Kok iso soro kon teko ndi? Lho. Lah aku melok babat lho iso. Babat apa kon? Babat tebu. Kowe ngraupi untumu ngono ae. Lah apa untu? Iki mang Pak Pitono kesusahan. Pak Pitono kesusahan di wonge. Lho iya. Pak kene napa ndi Pak Pitono? Kok ngomongnya lah apa sih Pitono ini? Jali. Halo Li sing di Jali. Halo Bro, kancaku anyar Jali. Halo Li. Lah melok kono apa? Melok kono. Wah, dijak mendem ae rasane aku. Pak Pitono memang susah. Kesusahan dalam arti Tamune teko wake. tamune teko gambar Duduk wong Cinandang tok. termasuk wong luar daerah. Wong Sumatera, wong Papua teko kabeh. Luar Pas biasa. sambutan Heeh. Pak Pitono ngomong dhewe sing liyane gak ngerti Gak omongan. ngerti basane Pak Pitono. Heeh, mungkane iki mau ngandani aku, Cak Rasa, Heeh. tolong kula sampean dolekno wong sing sok sambutan dua bahasa. Termasuk duet. Heeh. Oh iya. Dua bahasa. Lah wis oleh tak durung kon wong. Duet. Iya. Duet iku apa? Lho, duet iku lek sing dipangan terus biru iku. Lho iku juwet goblok. Le, juwet iku lak ya sing di iku mangkok diudek terus dipangan 5.000-an. Iku dawet. Oh, ngawur kon iku. Apa? Dawet iku lak sing digawe nggo kene iki. Iku cawet. Cawet. Iya. Cawet iku ro. Ro apa? Kok namburi terus aduh aku cawet ngene kok lho. Goblok iku kebelet. Ah, Sambutan. sambutan wong Dua bahasa. Ya, Ya. aku sing bahasa Indonesia, nek tamune teko luar Jawa cek ngerti. sing ngerti. Aku sing bagian Kanggo jelasno wong Cinandang, gawe basa Jawa sing halus. adine. Iso. Lah kadang iso, kadang gak. Aku tak antemi kon kok. Ya tergantung kebutuhan ngono lho. Lah iya, iso berarti. Ya iso. Tamu wis teko. Teko geruduk, Gemeruduk longgo kabeh. longgo kabeh. Langsung disumanggakno. dengan dua bahasa. Iya, dua bahasa. Selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu, undangan sekalian. Iki aku sing jawabno. Kon sing jawabno. Sugeng dalu Bapak kelawan Ibu kula aturi pinarak kanthi sekejo. Pinter nanti selamat menikmati hidangan yang tersedia. Mangke kepareng ngraosaken sedayane pasukan kang sampun kasamektakaken. Dan juga setelah ludruk nanti jangan kesusu pulang. Ugi umpami ludruk menika paripurna kepareng panjenengan ampun kundur rumiyin. Masalah wong kelengwan aku gampang melongo. Sebab Sebab margi, sebab Pak Pitono sudah menyiapkan hadiah yang luar biasa. Bapak Kepala Dusun Pitono sampun nyediakaken sedayane bebungah kangge panjenengan sami. Endelir. Hadiah yang pertama, Hadiah ingkang kaping sepindah. uang tunai 1 juta rupiah. Arto 1 juta rupiah. Hadiah yang kedua, Hadiah kang nomor kalih burung kakak tua. manuke cacak sepuh. Lah krak. Lah, Kok iso manuk cacak sepuh lho? lah kan ngomong apa? Burung kakak tua. Burung iku manuk, Manuk. kakak iku cacak, Iya. tua iku sepuh. Kon tumun tua iku nom, gak tumon. Berarti hadiahnya manuke cacak sepuh. ya wis sak karepmu. Hadiah yang kedua, Lah iki hadiah ingkang nomor 3 so. hadiah yang ketiga, Hadiah ingkang nomor 3. burung puter.
Nggih menika manuk jagung. Kok jegong sih, Cok? Lah putri gak jagung eso. Oh, treke puteren. Lah umpama trek, lho treke jagung, lho treke puter kok kono lho puter. Oh, puter iku jegong. Jegong. Kae teru aku, Cok. Ya unjane kon goblok. Tak ketakon kok hadiah yang nomor 4. Hadiah engkang nomor sekawan. Burung puyuh. Nggih menika manuk anyang-anyangen. Anyang-anyangen tak geyepuki ndelosor kon kok. Manuk puyuh ki wong sing kepuyuh-puyuh lek gak anyang-anyang lah gak noyah-noyah so. Oh, manuk puyuh iku berarti Manuk anyang-anyangen. Good night ladies and gentlemen. Bapak-bapak dan ibu-ibu. Nah, iki anu apa? Tamune iki sing Tamu sing luar negeri. sing teko Londo, teko Itali, Iya. teko kabeh. Good night ladies and gentlemen. Selamat malam bapak-bapak dan ibu-ibu. My father, Bapak saya, my mother, ibu saya, my sister, saudara wanita saya, my Saroh. gendak aku. Leh. My Saroh kok gendakmu lho. Lah kon tumon bahasa Inggris kok Maisaroh iki. Lah My Saroh iku basa apa? Maisaroh ngono bahasa Inggris kok bahasa Arab goblok. My Saroh iku Bahasa Arab. ngerti bahasa Arab. Ayo jelas. Isok berarti. Ah, kapan gak iso? Nek basa Arabe ndas. Roksun. Kok iso sun? Berarti basa Arab iku Bahasa Arab ini mesti diakhiri dengan un. oh, diakhiri teko kata-kata Un. un. Iki nek ndas, Roksun. nek rambut, Sahrun. nek kuping, Udhunun. nek sekolahan, Madarasatun. nek lapangan ombo. Halun, halun. Lah nek omahe sepur Stasiun. dikeki Pak Pitono, Matur sembah nuwun. gak dikeki. Nyenyetun. Entos. Basa Arab kok ana nyenyek tun niku. Lah kon blakrak takokmu. Wah. Iki kudu sepuh-sepuh guyon ae. Lho guyon mataku. Aku dipeseni Bapak Agus dikongkon selawatan. Nyo. Selawatan. Iki selawatan iki ada berkat ngono ta? Iki ngono gepoke terbang. Oh, dikongkon terbangan. Iya, nek wis iso temen tak kaya sing temenan. Iki gawe latihan. Latihan. Wah. Iki gawe apa? Gawe mangan bakso ngono. Iki pisan. Goblok. Digawe selawatan, Cok. Selawatan. Minangka epek-epeke terbang. Poe-poe. Alak. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Shallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Bapakku NU, ibu muslimat, kang masku ansor ibu patayat, maku patayat. Melo NU pancen nikmat, Asik. ngalor ngidul nggawa berkat. Prak prak bring, prak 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 bring, prak praka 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 prak. Bringi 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 bring, praka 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 prak. Bringi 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 bring, praka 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 prak. Bringi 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 bring. Ha ha ha. Enak, Cok. Enak. Enak. Mana. Ayo. Enak, Cok. Enak. Ya, ayo. Kenapa kon guyu? Iki latihan temen ta, Gas? Sing enak apa iki lho karetane ya apa? Lah iya. Ayo, nyanyi mah apa? Bapakku NU, ibu muslimat, kang mas ansor bayu fatayat, bayu fatayat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Melu NU pancen nikmat, ngalor ngidul nggawa berkat. Prak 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 bring prak bring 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 prak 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 bring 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 praka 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 prak bringi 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 bring praka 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 prak bringi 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 bring ha ha ha. Waduh, ho. Apa kon guyu? Kowe gerang
Wayangnya kayak arek cilik dulinan ludeng-ludeng. Enak ya, enak. Shollu ala Nabi Muhammad. Bapak. Ana aja guyang-guyu iki nyambut gawe temen tok. Kon didelok uang kok iso guyang-guyu karepmu dhewe. Enak. Enak so. Enak. Shollu ala Nabi Muhammad. Sing temen kon. Sing bener ya apa? Ayo. Ya apa? Shollu ala Nabi Muhammad. Guyang-guyu tak kaplok. Ayo. Ana kandang pinggir wit jati kandange siji kana liyane. Oh iya nih. Wong jinandang akeh rejeki. Amin. Muga taun iki munggah kaji. Wong cinandang akeh Rezeki tahun iki munggah haji. Prak prak prak. Bring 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 bring. Prak prak prak. Bring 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 bring. Prekep prekep Prak prak. prekep. Bringi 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 bring. Hai. Apa? Enak ya, enak. Lon raimu lho. Lho delok dhewe sing kon iso aku ndelok raiku. Lho tak delok gak kena lho. Ayo. Raimu kaya tikus mari kena semir. Kegantengan kon. Kon lho kaya kethek ya. Kaya kethek kon. Aku ya padha ae. Padha ae kok ireng-ireng. Cok, Eh, kurang ajar wantu iki. termasuk awak dhewe. Ya, lho ono ngene. Heh. Bales. Ayo dibales. Mantoke ing tengah. Ayo, ayo. Ayo. Apa? Ayo. Ayo, Ayo, sih. meneh. Enak nih. Ayo. Ayo kumang. Yo. Kakekmu. Solawatan tau. Lawatan ae ha. Lah sing bener ya apa? Shollu ala Nabi Muhammad. Bolale. Shollu alaihi. Ngono lho, Cot. Ayo, masuk. Langsung ae. Melo NU paling nikmat ngalor ngidul oleh berkah. Melo NU paling nikmat ngalor ngidul oleh berkat. Prak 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 prak. Bring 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 bring. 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 Ha ha. Woblok. Mau kandani balas wae. Balas gak iso. Ayo, wong. Ini lho. Apa? Gak usah, Dik. Soalnya teh maneh, nek balas ping balas gampang. Ya apa? Ini lho. Ayo, ayo, ayo. Ya. Sah. Ya apa? Ngene ngene. Ih. Idi, kalau begini kan gua gak cakep lagi nih. Tak pikir nggawa piring kate nungkokno bakso lek karo raiku mbok ora to. Rumah sama aku tembok kate mbok pelamir iku. Aku boleh gak ganteng maneh. Ayo yang lain. Kon kate ngemit ta kon. Yang lain. Rumangsamu. Aku saiki dadi tukang syuting. Luh, Cok. Ana vitamin C. Masalah. Bekakas ngene iki iso umpama nggo pasar piroan ya. Ngene iki ya. Heeh. Lho kok iso ngaplok-ngaplok. Ngaplok ngapa itu? Le bojomu wan. Kon iki yo ngono. Le. Aja kasar-kasar. Kasar-kasar ambek wong wedok iku. Mas. KDRT. Kon gak ro. Bojomu iki lagi cangkruk dengan teman-temannya. Kenapa kamu menyusul? Yo, Tok, kon iso kereng-kereng, Tok. Aku kan bojo sampean sih, Mas. Ngawur kon niku. Aku
bojo sampean. Masak wis mateng. Tak susul, wayahe mangan. Aku mau mangan masakanmu gak enak. Lho, Wes Cok. Lapo? Wanto jare bojone wis gak enak jarene. Mosok bojone wis gak enak. Mosok gak enak to? Gak enak. Gak enak. Gak enak. Sik tak jajale. Jajal kakekmu kok. Bojo jajal-jajalno. Mas, Lapo kon niku? sampean wingi kan ngomong. Dek, masakno jangan bening karo iwak lele. Wis mateng Mas, ayo mulai. Sudah. Lu. Kereng. Jangan kau cari-cari aku lagi. Ngerti kamu? Lu. Wong dikongkon masak jangan bening kok jangane butek iki lho. Cok, kereng rek. Wong dikongkon masak iwak lele, kliru iwak banteng. Banteng ya apa sih? Banteng iku Sing akeh rene. Bandeng. Banteng. Nek gak wong wedok goblok. Lu. Toh, Apa mbek bojone? Ambek bojone kan Aku kan yo belajar sih Mas. sing halus po to. Kon nek wis gak betah mbek aku ngomong ngedek tak pegat. Lu. Mas ojo Mas angel Mas golek model koyo sampean. Gendeng mbek bojone Wanto iku ya. Wanto potongane koyo emuk ngene Aku dibelani. nek kon wis gak gelem mbek aku tak pegat. Lu. Bapak. Aku lo cinta Mas karo sampean Mas ojo dipegat. Wan, pegatan, Wan. Pegatan. Terus nek dipegat ya apa? Tak luronane. Gak kurang-kurang dek wong wedok sing kepengin ambek aku. Aku ojo dipegat Mas. Wes, Sampean njaluk apa ae wes. Lu. Ngerti lho Mas aku Lu. kurang apa sampe-sampean. Saya akan njaluk dhuwit. Lho, kon njaluk dhuwit bojomu to? Njaluk dhuwit. Lu. Ojo Mas. Kok Lho, Jawa nek. njaluk dhuwit ngegeke. Ojo apa Mas? Tak gawe karaoke. Lho. Kan gawe karaoke njaluk bojomu ngene. Karaoke. Disangoni ya. Lanange jagat. Joyo. Loh, kon Wong lanang iku kudu ngene. kok enak. Wong wedok wani-wani saduk. Saduk ya to. Kereng ya iki. Kok enak to bojomu? Bojomu kok cek nganut to. Kurang ta Mas? 200.000 ya kurang ae. Kurang. Kurang. Tambah ana maneh lho gurung ge nyewa LC barang are. Lho, Mas, lek nyewa LC ku sing ayu-ayu. lho. Sing Golek. ayu-ayu. Aja golek terima pura. siji, lek iso aku 5-6 ngono lho Mas. Aku wingi wis gelek purel oleh papat ayu-ayu. Engko lek kurang sampean telepon engko tak parani tak gawakno dhuwit. Yo, yo ngene iki wong wedok kudu nriman. Digelekno wong lanang ewang, ngerti apa ora? Iya Mas. Dadi kon nyapu iku ono ewange, umbah-umbah ono ewange, sing ngeloni yo ono dhewe. Cek nganut rek arek iki rek. Ngono. Lah nek wong wedok gak nriman, alah. Rondo Cinandang ki lho akeh sing antri mbek aku. Ojo Mas, ojo Mas. Aku lho cinta Potonganmu. mati nang sampean Mas. Cinta mati. Iya. Wis nang kale kono. Leh, goblok kok Sik. rek. Wis sepatuku iki dirisi. Lho. Ya apa kon? Kenemenen kene kowe. Sampe bojomu. Kon. Kualat lho. Lanange jagat. Aku dirisi temen. Lho. Ngene Kok iki. kon ngresiki sepatu gelem. Nek kene iki petuk pura aja gak isin. Kok cek nganut. Lho. Tok. Kon kok kereng-kereng bojomu tok. Wah, lho. Emane rek, temun apa cok arekku cok? Lah iya tak tulungi so. Wis resik lho Mas. Wis resik. Wis resik. Wis dah mulai kono. Tapi sampean kok mulai ya Mas. Aku mulai gak mulai sakarepku, sing penting aku tak seneng-seneng sik. Lho. Iya temen lho Mas. Wis aja kaken cocot. Lho. Bojone kok Mas dicocok. aku mulai. Bak mulai bagak. Gak sampe terima ta Mas. Mulai dhewe. Tak terne ya Wan ya. Iya terno. Apa sih to? Kon njaluk tak kaplok ya. Aku iki laksana sampe bojomu. Kon nang karo. Gak mesti Ya apa rek wong wedok kok cek nganut Apa? koyo ngono iku rek. Ono kok wereng ambek bojomu kon. lho, ngono ku dadi wong lanang, Cok. Wong lanang iku derajate lebih tinggi daripada perempuan. Nek ucok iku lho ya bojomu yang nganut ngono. Bojoku gak, bojoku maju perok mundur perok Bojomu iku. Iya. Lah lha apa gak mbok pegat ae? Lah aku eman. Eman matane. Eman bentrok iku lho. Wah, aku dhewe bojo koyo wanto ngono lho kon niku. Jan aku ya kepingin lho wan koyo kono. Wong wedok kaya ngono ku alah patenono. Dipateni ya. Iya. Kon mosok gak wani mbek bojomu? Wani bojomu? Wani. Wani. Nek menggo bojomu nang kene, Alah, wani kon. ayo tak ide-ide kok kene lek. Bu, ngono lho wong lanang iku. Lho temen aku Sing kereng. niru wanto iki mal. Menggo kon dicakar bojomu. Ayo tak telak. Menggo dikaplok bojomu. Ya tetep tak telak sih. Lho.
Kendel kon berarti. Lah kapan gak wedi aku niru Wanto ku mah lho, niru Wanto. Engko bojomu cerewet. Ayo tak karo wis lambene kok ya. Kendel arek iki, kendel. Iya. Kuwi ngono wong lanang kuwi ngono. Heeh, ya masih ngono. Hah? Mami, Ajar ae. ngono gak ngomong lho. Ajarn. Keruwesen ae, Cok. Suwen. Cocote. Ruwes. Ayo keruwesen. Lho keruwesen. Aja ngawur sapa, Cok. Ah, ngerumus iki lak padha karo ngerumus badak jare. Kok krungu-krungu ana wong kate njejek aku. Rasa ku lho. Sok kono aja ngawur, Cok. Ngruwes aku. Ora mi, ora. Nyidek aku. Ora mi, ora. Wis tebel kulitmu. Gak mi aku gak wani kok mi. Cok, Wis kandel menyanmu. iku sida dikubur nang ndi engko? Kok bermakam kuno ah. Jarene mangkate mau obong bensin. Ora. Aduh. Aduh. Lho ya kandhani kon. Raimu rabi ambek aku bondo kono antuk. Kono antuk ngawur. Kon kate obong bensin kon. Gak kok. Aku lo gak lapo-lapo mi. Aduh, kancamu ngomong apa? Ngomong apa ya? Lho, jarene ngene. Aku nambah bojoku ngomong titik suwek cangkeme. Gak ngomong lo rek. Kon apa kate nyuwek cangkem? Kon kate nyuwek cangkem. Jarene ngene, bojoku ada cerewet tak pendem Gak urip-uripan. ngomong mi. Aduh. Aku gak ngomong lo rek. Ngomong. Aku gak ngomong. Kan ngomong jarene bojomu kaya bempere tergandeng. Kurang ajar. Lek gak gak ngomong. Kon nang jare ngomong ngene, bojoku koyo son horek RBL. Cok, kebanteran cok. Lambe mi. Gak tebel-tebel menyanmu gak cocok-cocoke dukunmu. Aku getun kok rabi. Gak, Perwongono aku rabi ambek papae bintang. Papai bintang sapa? Sapa papai bintang? Ana Papai bintang apa? Pak Polo ta, sakitamu. Obat ngelu akatene. Lah iya, umpama gelem temen nak ya wong iku cara mripate katarak ndelok iki. Kurang ajar. Wong aku kepepet ora biki kok. Umpama gak Pegatan saiki aja lah mi. wong Cinandang gak kurang sing ngoreti. Aja ta mi, aja mi. Kurang ajar kok. Cok, kaya aku mang lo, Cok. Ya apa? Yo duwe. Sik ta. Dak duwe. Di karaoke. Mi, aku njaluk duwike ya. Ah. Njaluk duwike. Ah, Njaluk duwike mi. lah karo mbokmu njaluk duwe aku. Lek lho. Ngelem aku kate melok Wanto melok nang karaoke. Kok nang karaoke? Iya. Gak pantes. Raimu ku sing apik nang kuburan. Rumah sama aku ki mayit aku. Ayo cok kono joken cok. Duwike mi aku Kok njaluk. nang karaoke njaluk duwe kate lapo kon? Kayak karaoke nambah kayak nyewa purel. Ah. Purele jare punel-punel saiki. Pedes Jepang. Pedes Jepang. Duduk Jepang, Thailand. Kon kate pola-pola kate mangku purel. Purel iku krempeng cilik-cilik kurang seksi bemper. Loh, iki lho kurang gede iki. Iki labane Praoto. Ya lho. Cok. Jarene bojomu bokonge borok tok, Cok. Kurang ajar. Mbok kira bokongku korengen. Yo mang ngomong ngene, bojoku bokonge panutok ngono. Ora kok panu ora borok goblok. Iku ngono godhek tok. Kurang ajar. Kon tak kandhani bojoku lho kena hernia mulane Kurang kacau. Masa wong wedok kene hernia lho. Kula nak ngeten Secak Rasa. Nggih. Kula niki lak sinden Secak. Nggih. Lah ndelok sinden wedok-wedok niku longgo begitu plek meneng. Plek meneng. Nggih. Kula niki gak iso meneng, Cak. Sampeyan lho goblek ngosek. Ngosek. Kaya iwak lele. Napa Kula cerita- kok ngosek niku? Kula bingung ndekek oyot. Ana oyate bojomu ya? Iya wong jadi kiringin. Tak cekek kanan senep, Angel. tak kek kiri senep. Gampang carane. Diapakno, Cak? Jogok tali rumput Jepang. Diapakno, Cak? Tali pucuke dibatek ngek. Rumahsamu. Jangkep suwengi aku mek nyindeni wayang biru ndase. Rumahsamu anoman angin. Mengkerik. Napa wedok mengkerik? Wani ya. Mengkerik wani. Sing teges. Kalau duwe gak gelem diyepuki. Njaluk duwe aku. Njaluk apa? Njaluk duwe. Kon mek perkara dhuwit, wong raimu iku gak belanjani. Kon njaluk dipendem urip-uripan gak apa-apa. kono. Enggak
Nek kono lho. Nek kon Ngene lho. aku kate dipendem goblok kon. Enak kon ngenang ngene. Peson jal dhuwit. Jal duwe. Jaluk dhuwit. Kurang ajar. Gak kurang ajar aku. Wis gak belanjani. Kok lanang. Kok malah Gak loro, gak loro. Wis gak Gak loro. Jal Gak loro. Gak loro apa iki? Nyonyor. Gak loro. Bongko kok. Goblok suwe loro goblok. Arek katayon. Kayak tagak aku selak budal iki lho. Kami ya. Duwe apa? Duwe apa? Duwe apa kon? Duwe apa? Duwe Indonesia mi. Duwe Indonesia wae gak nyambung. Duwe Indonesia. Tak idak kon suwe-suwe kon. Ya rumang sami sandal ami kok itu. Mi yo duwe mi. Wis gak ada duwe-duwean. Gak ada duwe-duwean. Ayo. Gak ada duwe-duwean. Wis aku gawe lo ya rek gak oleh lho. Ya apa sih jarimu gak iso tak ajar bojoku. Ngomong ngono mang ya apa? Kon gak oleh aku wis diajar terus kan aku kok kurang ajar. Kon lanang gak metal. Kon ya mek kumpulanmu bajingan-bajingan ngene. Gak kira maju. Kon mulai tak gak? Ya mulai mi. Mek gak mulai tak idak kon. Ayo nang mulai. Yang bisa mi. Rupane kaya marmut. Kok kewan tok sih raiku iki. Cok, ucok. Ket manggane sing apik. Isin-isini kanca. Lah iya. Kon kaya wanto mang lho sing wedok nganut. Nganut. Oh, kon kowak kok. Ngomong ana wanto, njaluk Oh, njaluk tips. tak kandhane aku ki jane wani ambek bojoku. Asline gak wedi aku. Gelek gawane ini perkara apa? Sayange kalah weton. Kalaweton. Sok kalah weton. Kok kalaweton ya apa sih? Ngene, Cok. Kon timbangane kok kalah terus bojomu. Cek iso kaya wanto, takono wanto. Solasine ya apa Solusi untumu ngono ah. Solusi. Solusine ya apa to? Iki wis elek kowak-kowo. Takono wanto, to ya apa to? Carane bojoku nganut. Wong saiki kon tak kandhani, Cok. Wong lanang saelele wong lanang menang milih, Dik. Ngono. Ditolak gelek liyane, ditolak gelek liyane. Nek pancen ditolak, pergi ke dukun. Lah, Wis nemu liyane ta? Loh, Wis nemu liyane. kon kok iso bojomu nganut mergo apa? kon karo. Heeh. Aku ndek cekelan, Dik. Oh, duwe jimat ta. Oh, kate amen jaran kepang. Aduh. Nek kon kate amen, aduh. Amen ya apa sih? Lah nggawa krimjing. Iki jimat totok mbak dukunku. Oh, teko dok. Dadi bojomu nganut nang kene iki mergo jimatmu iki. Kok jimatku? Ngene to, kon sakno ucok kaya ngene. Bojone kereng kaya ngono. Saiki jimatmu sileno. Yo, tak kekno awakmu, Cok. Iki mbok kene aku ya. Yo. Supaya kon gak diwaneni bojomu. Kok bojoku gak wani ambek iki ya? Gak wani. Lah iki carane ya apa? Sakno Iki- aku. Iki carane iki diuntal situk-situk ngono ta? Iki ya, Masamu kapsul ta ya apa? ana mantrane. Oh, ana jopo monggo. Iya, Ya apa to? aku gak ngesakno, gak ngerti kekno. Aku ya mati. Apik rek mantor rek. Iya, aku wis Ya apa jopone ya apa? mantrae kulci. Praktekno. Mun niku kok dame to? Kok dame ngene ya? Iki ya. Oh iya. Oh, gak anjene keterangin. Oh. Iki mah keterangin. Carane ya apa? Alon. Kulci kulbang. Awuk. Ono awuk-awuk kira. Tirokno. Ditirokne. Tirokno. Kulci kulbang. Awuk. Cina mati kumplukan abang. Awuk. Mati kupluan abang aku kupluan abang. Mari ngono, kenapa bathuke bojomu? Ala kadir. Oh, ade ngene. Iso akon. Ayo, kene praktek. Kulci. Kene. Ngendi? Ayo, kene lho ayo wis. Kulci kelebang awuk-awuk. Cina mati kuplu abang awuk-awuk. Salah kadir. Dudukno apane? Hah? Dudukno apane? Dodokno cengele. Lho kok cengele. Lah apa? Bathuke. Bathuke nek cengel-cengele bongko kon kok. Lah iku berdarah. Lho kok berdarah? Sing penting bojomu nganut. Oh sing penting arep Iya, mati. Kon wis oleh jimat. Iya. Aja kesuwen. Nang ndi? Mumpung sik mandi-mandine jimat. Ayo dijajal. Goleki. Ayo. Ayo.
Piye aku nangis aku Mi. Nangis kok rahimu koyo garangan iku lho. Aku nangis iki tapi ngaitine piye aku nadane iki ya apa? Nangis iku ana nadane. Nadane ya apa? Ngene lho, cocok ambek lagune Thailand. Apa? Ui Ya ora iso aku ngono kuwi. Nangis kok atik nada iku. Aku sumpek aku iki Mi. Wong wedok kok sumpek siji ambek aku. Lah sumpek kuwi iki ngene lho Mi, aku iki karo bojoku iki nurut lho Mi. Nurut bojoku iki ngongkon ngene aku manut, ngongkon ngene iya, ora tau aku nolak lho Mi. Ngono aku jek di KDRT ae Mi. Kok diapakno bojomu? Kadang-kadang aku dijejuk. Diapakno maneh? Tundu. Terus? Yo kadang-kadang dikeplak. Ya sing kepel kon, sing bentu kon, sing bengor ya kon. Kok gelem wong wedok didek-dek wong lanang. Mek aku wong lanang durung idek tak idek dhewe. Ya iya wong sampean kuat, wong sampean lanang. Ya berarti ajian aku kon wedok disia-sia. Terus, Mek aku didambakan. Akeh lho sing mendambakan aku. sapa? Ana. Pak Gandu ta? Ndeh. Ojo kurang ajar. Terus karepmu kuwi apa? Aku iki bingung Mi, aku iki golek solusine piye bojoku cek gak morowan tangan. Terus aku iki cek disayang ngono karo bojoku iki. Ngono lho Mi. Kepingin disayang kaya bojoku. Iya. Gak sampai kalah mbek wong lanang. Iya. Mek zamane biyen ku wayahe dadi kemanten ku sawat-sawatan gantalan disiken sapa sampean ambek Ucok. Lah, Sampean ambek apa Wanto. Ucok bojoku are. Aku ta? Heeh. Ya disikan Wanto. Makane kon kalah. Aku piye dadi manten ambek wong kene. Biasa gantalan suruh tak ganti paping. Brus. Terus Gandul semaput. ngono ya. Lah aku iki terus yo bingung to Mi, aku iki kudu piye kate bunuh diri ku kok eman-emani ngono. Gak usah bunuh diri yuk. Wong sampean ku ya dulurku. Terus piye aku iki? Tak kei resep. Resep apa? Tak terno nang wong tuwa. Lho ndi? Wong tuwa ndi nggone tukang pijet? Kok tukang pijet sih? Wong tuwa, wong sepuh. Lah wong sepuh ndok kene ku akeh sing mati wingi lho. Golongane 3 dinane. Wah gak mudeng kon. Saking sepuhe kuwi san. Ayu rupamu tapi keplek ya kon iku. Wong pinter. Pinter iku awak dosen. Heeh. Ya to. Kepala sekolah ngono kuwi. Terus apa profesor ngono kuwi? Ya kudu nang kampus lho kene ado kampus kok. Wadah dadah, mangkane kon diidek bojomu. Wong kon iku keplek keterlaluan turunan kon iku. Wong pinter ambek wong sepuh iku ana istilahe dukun. Istilah kerene paranormal, spiritual. Dukun. Dukun. Dukun iku lho wong aku iku. Napa Pak Gandu? Anane sampe ngetutno, aku kan ro dhewe kon. Lah ya kan tak takoni. Napa Pak? Tak kerek tak dokno. Mek gak kenek tak dokono. Loh, lah wong aku iki meteng ora kok. Kok ndokono iku lho, dokon bayi ta? Maksudnya didokono nang wong pinter, wong ngerti paranormal. Iki mlo sore aku wis dicelathu gak karo-karuan. Lho dicelathu. Wis tak terus nang dukun. Aku dukune ndi? Ono dukun mek tak gedruk lemah iki ping 3 mesti teko. Tapi aku dikai cekelan dukun. Lho. Napa? Cekelan iki jenenge jimat onto kusumo. Dadi wong lanang gak iso wani nduk awake dhewe. Gawon. Gowo. Iki gak bekas lagi sisi umbel mang. Gak. Gawe lap. Apa sih? Aku lali, kate dilapis. Aku celukan kok sing gondo. Ya ya tak langsung tak celukno. Mbak Dukun. Tak jaluk gawemu, Mbak, teko. Nang kene, Mbak, tak gebrak bumine. Oh, semute mudal. Mbak Dukun. Tolong tugas. Dukunku teko.
Mbak. Ya iki yuk dukunku. Ala apa? Awakmu kok ngebel mbah. Aja dijopo jagang. Duwe. Sapa muni peok? Masih ngene, masih peok bayarane 800. Iki to dukune Mi. Iya, Mbak. Kene iki jenenge dukun. Dukun, aku dukun nang iki oleh sembarang kalir. Kon bengok aku kate lha apa? Iki lho, Mbah, koncoku iki dianiaya bojone. Dianiaya bojone. Diijek, dianiaya. Alhamdulillah. Yuk, aja wani-wani. Iki wono kesuwek, wong tuwek. Lah mbekan ngono ngomongnya alhamdulillah ora tambah nulungi kok. Kak ngono ne. Sing kok jalono tolong areke kundi. Iki lho, Mbah. Endi? Iki lho. Ya arek iki. Heeh. Lah nek ngono aku ya jek tedah sampe arek iki. Dukun jelalatane matane. Aja niru gandul iku, Dron. Gak waras iku. Sapa? Sing waras sithik. Hei, aja sembarangan. Lapa ngelono papaku gak waras? Kedolanange kok ora apa-apa. Nek awakmu duwe kaya ngene iki, Iki pokoknya sing penting njaluk jimat kaya wekku. kon Jimatku ku tak seleno iki dhisik tak kari sampe ndowani tok. kon niku Iki aku wis disilih iki lho dikeki. lap. Dikeki. Lah wong iku Lah yo pokoknya sampe gekno maneh. kon kepengin donga Donga. sing mandi. Wis aja kakek cangkem pokoke mandi, sampe njaluk bayaran piro? Tak kei. Rep. Oh, cot tae kena gak dikune. Masih aku kira kepengin menang. Repot musuh dundunan talun iki rek. Ketara tau sapa talun iki makane. Talun nggone apa sih yuk? Hah? Talun. Kanggo nggone wong semedi. Aku tak rono yuk be payu. Sopo doyan kaya raimu? Ono Ayo. busuk apa iki? Waduh, kula domong. Kula domong kakekmu ah. Rene ya. Awakmu lak gelek diantemi bojomu. Nggih. Rupamu ayu timbang diantemi nang nggonku. Lapo? Aku ya jek Ayo tak tapuk sandal lambemu ora maksudku tak tulungi tak kei donga. Sampe kok gak watuk blas. Dorong aja kane anu. Petuk. Nyatu, Mbak. Piye? Ana dukun kabul jar. Kon tak kandhani. Iki jek ana dongane. Dongane rasa kok marai aku roh. Apa? Iki sih lak ngene sing biasa wong Solo ngono ki to. Wong Solo kakekmu metel ngono. Ayo kok kocok. Watuk iki ketara kate watuk iki. Kate watuk iki. Kate watuk. Iki Mbak. Aduh. Gorong kaya duwe raiku binget. Iki dongane mandi, Nduk. Dongane apa? Aja diguyu iki donga Jawa tapi mandi. Apa iki dongane? Tirono aku. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Sum mumbluk. Tirokno ta. Donga kok diguyu. Mi. Aku piye diulangi donga iku. Ya donga iki. Tutno duduk Iki siji. donga ngene. Wis
Santriku nek gak gelem Watuk. ayo Mbak. Watuk. Tur kurang situng kok ae. Iso tak gak? Kan aja ngaliane, Mbak. Sumumbluk. Tirono kono. Kene iki. Tirono. Ya iki wis ya gak apa-apa, pokoke aku menang. Ya iya. Bismillahirrahmanirrahim. Saya ngono. Aja diku rika iku donga. Iki kono donga. Sumumbluk. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae ya sum. Cabul temen iki. Aja protes Tirono. Lah sing mumbluk wae Yusuf iki lho. Aja cerewet. Ayo wis boleh nek gak gelem Mbah. Nggih, nggih. Lho, wis bapak santriku. Wis bapak. Peok adae, Mbak. Aku dikai jemrutu ketekuk. Bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae ya sum. Sing mumbluk wae Yusuf. Mak selenet. Mak selenet. Tirono. Tirono. Piye, Mbak? Piye, Mbak? Mak selenet. Mak selenet. Bismillahirrahmanirrahim. Wabot men sirek kepengin aku ana bojo ae kok. Wis Tirono. Sum mumbluk, sing mumbluk wae Yusuf. Mak slenet. Ngono, Mbak? Iya, iku sing mandi ya mak selenet. Wis, buktekno yuk. Aku medalek dukun iku gak gampang-gampang. Modal larang, sing penting oleh akeh. Okta, Iya, Mbak. wis cukup. Kancamu wis tak kei pusaka karo dongane. Ngono, Mbak. Aja lali sing mumbluk ya. Pokoke kowe gak mati, tak pendem urip-uripan kon. Loh, anggitmu kaspe ya Mbak iki. Wis tak balik. Sum mumbluk. Sing mumbluk wae ya sum. Mak selenet, mak selenet. Keneno bojomu nang batuke. Nang bathuke, Mbak. Heeh. Sik tak apalno. Mekeke. Bojomu lho. Ya wis, wis. Ngono ah. Wis Apal. Mbak? Wis apal ya. Apal. Aku tak balik. Suwine. Blas ngono ngapal. Iki lho wis apal. Apal ta? Apal. Mumbluke Yusuf. Sum mumbluk, sing mumbluk koke Yusuf. Mak selenet. Dek, sayang. Iso masik, Mas. Jangkrik. Ngene iki lek gak gugu ya aku tambah lali kabeh iki kok. Duwe bojo situk lah ngangel ramutane Lah ngene ya iki. mumbluk sik, mumbluk. Sing ngene iki lho. Aduh, Anakmu nang omah iku keleleran. sik Mas. Wayahe mangan durung mangan. Wayahe adus gorong modusi. Gorong adus. Kok ngene iki lho ya apa sih? Dhe bojo kok ngene iki. Bismillahirrahmanirrahim. Kok nek jero tak pegat ngomongo. Aja Mas, aja Mas. Aja iku kok suwimen sih kok gak apa-apa. Karuan. Sumumbluk, sing mumbluk. Kate gendeng. Sum. Kate gendeng. Oke. Kate gendeng. Kate gendeng ae bojo. Ya. Wes. Ayo Mas, tak pakai karo Mas. Mumbluk. Sing mumbluk kene bojoku. Pokoke mari disowo dukune iku sampe kudu sing sombong. Mengkeri ya. Hah? Kon tekan ndi? Pisuwono. Kan tukang dicuk. Kan tukang dicuk. Teko mumbluk. Sing mumbluk wae bojoku. Wes ora nek gone bojomu iku mumbluk. Hah? Aku kate kok bandeng-bandeng aku. Hah? Aku kate kok bandeng-bandeng kok. Iya. Sayang aja kaya ngono ta Ayo sayang. mulai hari ini. Jangan masak, umbah-umbah, golek duit. Gantian berkat mumbluk. Sayangku, PP apa? Istriku mempesona. Alah, wis gak mau sep aku kadung kok. PP apa? Apa?
Istriku sumumbluk. Wis gak kate aku mbok rayu-rayu. Sing jahat. Kon mek gak gelem ancaman, kon tak pegat. Saiki akeh wong gelem nrimo aku. Kon tak pegat, gak kurang wong kene. Goleki aku. Ojo, Ayo. Dik. Ojo, Dik. Ayo pegatan gak apa-apa. Ojo. Aku jadi pegat. Dek, sayang. Sumpah. Iki ra kon wingi dikon ngresiki sepatu. Mandikan dukun. Saiki sepatumu kon dilan. Aku gak sepatuan ya. Sandal kon dilan. Sayang. Lapo? Aku gak ngesakno aja. Aku cinta mati. Apa ae tak lakoni Dik gawe sampean. Sumpah, semening kau jangan mengkhianati. Sik kaploken mari iki sik. Iki dah. Yo. Wes sayang. Iki mbak bojone. Iki bojone. Wes. Kok kurang terima aku. Rugi. Lapa aku mbok kaplok iku. Loh, kan bukti cintane nang bojoku. Ya aku sayang mbak sampean Oh, sumpah. tidak bisa. Loh. Tidak bisa. Loh. Mangan, Sik. Apa kon kate njaluk dhuwit? Gak ono dhuwit, golek dhewe. Gak sampean njaluk dhuwit tak kei. Moh, Bae sampean njaluk aku dhuwit. aku gak butuh dhuwitmu. Hmm. Aku iso golek dhuwit dhewe. Aku ya Allah. Aku sih Paran. Pegat kon. Aku wis gak Ojo. gelem mbek raimu. Aku wis gak gelem karo raimu. ojo ta sayang. Oh, tidak bisa. Tanpamu aku bisa apa? Gak bisa sembarang ngalir. Mekeke. Sayang, tanpamu aku gak bisa mekeke. Wis gak gelem. Mati. Ya, lekas mumbluk. Pokoke iku dukun aja sampe didokno sapa-sapa. Ora, ora. Ijotone aku. Mi, bojoku. Iku mengadik mekeke awak dhewe atik mekeke tegak ya. Mekeke. Gadik mekeke ya. Raimu mekeke ya padha ketatap goblok. Apa? Kocok dikon. Iki to ya. Iya. Rupane wis kaya marmut biduren. Kelcikul bangawuk-awuk. Cina mati goblok abang awuk-awuk. Ya apa mang perketiu. Blak. Bosok kono. Loh, Cak. Le, gak cak-cakan ayo. Loh ala Cak. Wis gak cak-cakan nek ngene iki. Rai, aduh, Cak. apa gak atik nyandak-nyandak rai wis. Sampe lo kok ireng kabeh tak lapane, Cak. Usah aku sing ngelapi dhewe. Aduh, Cak. Loh, Wis gak. sampe kok ngono, Cak. Wis lek mang aku gak wani ambek kon lek saiki. Deh, aku ku sayang peno, Cak. Gak sayang-sayangan wis. Aduh, Gak sayang. sampe kok saiki ngene sih, Cak. Gak sayang-sayangan. Cok. Wis. Cok, wis ah, Cok. Jimatku balekno, Cok. Le lapo. Gak iso. Cok. Jimatku bare nang ndi? Gak iso. Ucap tambah koyo ngene arek. Gak iso. Yuk. Jimatku balekno, Cok. Gak iso. Jimatku, Cok. Gak iso. Jimatku, Cok. Jimatku balik. Loh, ketemu iki aku. Jimatku balik no. Wis gak rono. Cok, aku jajak. Ayo boleh, bisa. Kon malah nyelek jimatku. Aku ngelu sampean, Cok. Jimatku balekno, Cok. Ayo Balekno jimatku, Cok. Cok. Cok, jimatku balekno, Cok. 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 Hop, Cok. Hop. Sing tuwek karek iki rek, sing situ opnamu wisan. Dia eman-eman rek situ kecelakaan. Dia eman-eman. Iki mang yo. Pencota kanan situ kecelakaan situ om nama. Iki dia eman-eman. Ojo. Arek-arek rek. Nih, ambek wong tuwek-tuwek aja wani-wani kualat kon tak kandhani. Nah iya. Nang di Kon kok iso uber-uberan mang karepmu apa? Tujono. Aku iku lak bojoku sampean ro dhewe sih. Iya. Terus aku ikut kei jimat ambek mami. Lho wong kene bojo kok kon dokunno ya apa sih? Tak tudono dukunku, Cak. Lho, ya aja wong bojo kok didokunno. Rumah tangga ku saling pengertian, gak oyok-oyokan bener. Ngono lho. Iya. Ngene iki contoh. Contone Sing apik sum-sum mumbluk untumu ngono ah. Enak sum. Lah iya. Ngene iki ngene iki warga kene.
Oh. Minggir. Ih, sing abang rene. Tolong. Tolong apa? Tolong, Pak. Aja dicucui iki, Pak. Nek cucu barang lincip. Aduh, loro, Pak. Abuh. Abuh. Nek sabuh. Jarem. Aduh, Pak, ampun, Pak. Tolong, Pak. Aduh, Pak. Iki begagas sapa? Begagas sapa kakekmu ngono? Awakmu gerudak-geruduk kok kene iki katil apa? Ngertenono? Heeh. Ojo sampe ngomong. Iki dina aku dadi uber-uberan pihak yang berwajib. Ngomong satu ucap mati. Le kandhane gale ngomong meneng wae nggo kene ya. Bagus. Wah, iki. Maju. Hati-hati, Mbak. Maju. Maju. Sampeyan aja nemen-nemen. Kenapa? Iki wong tuwek, Pak. Oh, wis suwe. Oh iya wis tuwek. Tak ewek-ewek pisan kene. Tuwek pisan ya apa sih? Kon ngomong aku krungu sumu-sumu mbluk, sing mumbluk lek sapa? Ya sum. Endi wonge? Mole bangsat. Satu kali lagi aku bicara, ngomong barek kon kabeh. Nek ono pihak yang berwajib, diam, tidak boleh bicara, oke? Oke. Pasale pinten ngeten iki, Pak? Pasal apa, Bu? Aduh, Bapak polisi. Bapak polisi. Jam sembarangan. Kenal iki Pak polisi, Pak Mael kan kok polisi musian iku. Iki Pak sapa? Bapak-bapak Pak Iwan. sama Iki Ibu. Bapak Iwan.